Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain wa nafa'ana wa bi ulumil syai'in fitarina amin. Istighaluka kinarosno dhewe. Istighaluka utawi ketungkul sira utawa sibuk sira bima kelawan perkara-perkara buah kang utawi maiku wasfun iku dadi sifat laga kedune sira iku hijabun iku dadi hijab min muradika saking kekarepan sira utawa cita-cita sira. Dadi ketungkulmu utawa sibukmu dengan pekerjaan-pekerjaan utawa dengan usaha-usaha sing usaha kuwi nuruti sifatem, nuruti kekarepanem. Iku ngut ndadekno tambah hijab ring Gusti Allah. Ndadekno hijab aling-alinge rohanimu, kandele aling-aling dadi ngut dadi ora kebuka karo Gusti Allah. Sibukmu, usahamu nuruti sifat-sifatem, sifat manusia. Manusia sifatnya kepiye, butuh mangan, butuh apa jenenge, butuh sandang pangan lan liya-liyane. Jadi terlalu sibuk maksudnya. Ngu iso dadi hijab. Jadi kerja ya kerja, wayah sing ibadah sine kudune ngono. Jadi aja terlalu sibuk nuruti sifate manusa, sifat basariyah. Wong asline sifat manusa iku angger wis mangan wis ndak wis. Liya-liyane iku dak tambahan. Iso mangan, iso sandang, wis awake sehat, asline wis. Cuma kekarepan-kekarepan sing kita ora pati penting kadang diutamakno. Dadine ketungkul akhire. Lah kuwi engko nek terlalu sibuk. Kene bahasane iku terlalu sibuk. Sibuk boleh tapi terlalu sibuk itu gak oleh. Terlalu sibuk kuwi ndadekno hijab ring gone rohani ring gone atine. Nek hijab ya ora bakal usul, ora bakal ma'rifat wong ana hijabe. Faunaka moko ing dalem kene-kene panggonan tadguru dadi pertelo auso buka apa pira-pira sifat sira wasta'id mongko beceu nyuwuna karek sira billahi kelawan Allah biha saking minha saking ausofika. Ene wis ngono tugas awak dhewe wong jenenge wong urip iku asline iku butuh mangan, butuh mangan dadi njaluka pitulung karo Gusti Allah sekira apa sifat basariyah iku digawe gampang karo Gusti Allah. Ring nuruti sifat basariyah mungkin pengen nyandang pangan lan liya-liyane iku diwehi gampang nyuwun karsa karo Gusti Allah diparingi gampang ya diparingi ora terlalu sibuk. Jadi wektune iku iso bagi. Ora mung golek donya tok ngono ora. Dadi njaluk pitulung karo Gusti Allah. Wa takhudulan tumandang sira fil istighfari ing dalem nyuwun ngapura wal inabadilan bali. Itu mandang ya setiap saat, setiap waktu njaluk ngapura karo Gusti Allah. Mungkin akeh laline, mungkin terlalu sibuk dengan hal-hal yang tidak penting. Njaluk ngapura wal inabadilan bali ing Allah. Bali maksude ana apa-apa dibalekno ring apa. Aja rumangsa iso dhewe. Wal istighfar utawi njaluk ngapura to iku istighfar iku tolabus satri iku golek aling-aling. Golek aling-aling utawa njaluk aling-aling min ausofika sang pira-pira sifat sira biruju ing kelawan bali ila ausofi maring pira-pira sifate Allah kang bagus. Istighfar cara hakikate iku golek aling-aling. Aling-aling sangka sifate awak dhewe, sifat basariyah, sifat manusa. Mergo apa sifat manusa iku elek asline. Dengan kembali kepada sifate Allah. Sifat Allah iku Rahman Rahim, As-Sabur, Al-Ghaffar, liyane. Sifat-sifat sing bagus. Dadi moho ngapura, moho belas kasih. Awak dhewe kadang egois. Dadi njaluk ngapura iku intine golek aling-aling sangka sifate awak dhewe sing elek
sekira ditutupi karo sifate Allah sing bagus-bagus iku istighfar. Intine ngono kok istighfar. Fa ing kunta mongko lamun ana sapa sira biadi sifate kelawan iki sifat. Agni tegese ngarepake sapa ingsun ing sifat al istighfar ing dalu ngapura walina batilan bali mau ing Allah. Walina batilan bali ing Allah. Dadi nek awak dhewe gelem nglungguhi maksude maes-maesi awak dhewe kelawan sifate Allah sing Rahman Rahim, sing ngapura, welas kasih lan liyane. Terus gelem istighfar, sithik-sithik istighfar njaluk ngapura terus akeh baline ring Allah. Akeh baline berarti akeh elinge ring Allah. Nadaka an qaribin. Gelem ngono kuwi istiqomah terus. Nadaka mongko bakal nimbali sapa Allah ka ing sira. An qaribin saking arah-arah kang parek. Gelem ngono biasane ana hadif. Utawa ditimbali karo Gusti Allah. Sing kaya keterangan do ngarep mau dadi ana nur. Sing ngarep kan ana critane ana cahaya. Sing teko nek kaya wong toreko cahayane bunder-bunder ngene iku biasane sing diterangno yai. Dadi ana engko Gusti Allah nimbali awakmu. Ankori ben nimbali wis parek ankori ben saking arah parek ora ado. Uhduk ring nimbali uhduk DP sira li ahkami maring pira-pira hukum ingsun. Wadak lan ninggalo sira angka antus saking sira munazati ing melawan ingsun. Dinggono ditimbali karo Gusti Allah dikandhani. Di wong cara wong iku diwehi sinyal. Nek awakmu seneng karo Gusti Allah temenanan, kuwi diwehi sinyal. Nek ora temenanan ya ora digawe cara wong. Cara pacaran. Nembak des maksud tembak. Nembak iki cara wong sing do tembak iku biasanya kan memberi masih jaga jarak, tenanan ta ora wong iki. Nggo dolanan tok. Cara wong akal-akalan. Lah nek temenanan kaya sing diterangno nduk ngarep mau, biasanya kok diwehi sinyal, dikon akrab meh. Dikon akrab maksudnya biasanya piye? Nek cara wong pacaran kene lho dolan ring mahku. Kon dolan ring mae, temenanan. Ora temenanan yo ora lah dolan. Malah bisa ibapahe cara wong pacaran. Ya Gusti Allah yo kaya ngono kuwi cara ibarate. Dadi nek awakmu temenanan, kaya diwehi sinyal nada kaan qaribin. Jamu diundang, ngundang Gusti Allah macam-macam apa lewat hati utawa lewat liya-liyane. Utawa lewat utusane ya iso wae. Biasane kan ana utusan Nabi Khidir utawa hadis ya iso wae. Dadi terserah Allah ning ngundang. Diundang karo untuk ilah kami, DP sira yang kami maring pira-pira hukum ingsun. Jawamu kon nyedek nah, cedek kene lho, ring mahku kene lho cara wong pacaran. Untuk lihat kami. Jawamu kon DP ring DP kanggo sesuatu sing wis diterangno Allah. Sesuatu sing wis diterangno Kanjeng Nabi lho Quran hadis. Ring DP nganggo hukum ora kok angger-anggeran. Jadi DP nyedek ring Allah nganggo hukum-hukum sing wis diterangno. Dadi ana tata cara ibadah ya ana tata carane ora awur-awuran. Wada angka al-munazati. Nek wis ngono ninggalo melawani Allah. Melawani apa? Melawani sesuatu sing wis dikersano Allah. Sing wis ditakdir karo Gusti Allah. Aja melawan. Wong jenenge melawan iku kadang karo lesan, kadang karo ati. Kerenteke ati iku kadang melawan. Mungkin contohnya awakmu diwehi kulit wireng karo Gusti Allah. Dadi lahir gedhe wireng kulite. Ngresula, ngrundel do ati. Iya ya aku diwehi kulit wireng karo Gusti Allah. Iku termasuk melawani, gak trimo lho, gak trimo. Jenenge melawani. Jadi awakmu aja melawani. Melawani berarti ora trimo takdire Gusti Allah. Mungkin diwehi urip sing ruwet. Utawa mungkin diwehi lagi susah ekonomine gak patio pas-pasan kawin biyen ngasih iki pas-pasan terus grundel waduh iku jenenge melawani padha wae atine grundel melawani. Melawani ora kudu kok cangkem apa kolesan to. Wadul-wadul liyane padha karo ngono. Adul karo manusa liyane malah
urip kok susahe ngene jenenge melawani utawa ora trima. Wadak angka al-munazati, dadi ninggalo sangka melawani takdirku, takdir Gusti Allah. Utawa nek diwehi wong tuwa sing galak, sing menesunan, wong tuwa siji nesunan ngene ra oleh. Jeko mentari utawa duwe wong tuwa sing padha wae kae cerewete gagal paman. Wadak angka al-munazati, saka diterima wae. Pawae Gusti Allah ngono kuwi ya diterima. Jadi aja ngasek duwe ati sing grundel karo sesuatu sing wis ditetapno Gusti Allah. Wastaqim ma'irodati, wastaqim mongko jejeg sira utawa istiqomah sira ma'irodati sertane kekarepan ingsun. Birofdi irodat kelawan buang kekarepan sira. Sing istiqomah nglakoni sesuatu sing wis dikersane Allah. Di Allah ngakon ngene dilakoni, pamane dianjurno ngene dilakoni. Wastaqim, dari nglakoni ku mau istiqomah, jejeg istiqomah. Birofdi mur irodat kelawan buang kekarepan sira. Dadi ring lakoni sesuatu sing diperintah Allah ngasih mengalahkan sesuatu sing nduk karepno. Sesuatu sing nduk karepno akeh cara wong, sifat basariah itu masuk. Cara awak dhewe pengine kekarepane dhewe kan sing enak-enak cara wong sih. Urip sugih, wong tuwa kaya raya, terus gawe gampang, bojo ayu lan liya-liyane lah. Dihormati wong, pengikute berah, iku kekarepane awak dhewe. Lah kuwi kadang ora sesuai dengan kersane Allah. Mungkin Gusti Allah ngersakno sing ora model ngono kuwi ya karo awak dhewe. Lah kuwi dibuang kekarepanmu sing ngono-ngono kuwi lho. Jangan sampai mengalahkan apa-apa sing wis diperintah Allah. Dia takdire ini wis dilakoni ngono wae. Jangan sampai duwe ati sing grundel. Wa inna ma hiya rububiyatun. Mergo Gusti Allah iku wis reti, wa inna ma hiya ing mestine utawi iradatu iku rububiyatun iku sifat kepengeranan. Tawalat kang nguasani apa rububiyah, ubudiyah dan ing sifat ubudiyah. Aslinya Allah iku wis reti, sifate manusa iku wis reti. Sifate manusa iku asline cara kasare ngomong. Kasare ngomong kepengin nglungguhi sifat kepengeranan manusa. Ngene kaya napa Raja Firaun. Raja Firaun pengen dadi kaya Gusti Allah. Ku asline nduk Quran iku ora nerangno Raja Firaun tok. Asline nyindir awak dhewe. Tapi awak dhewe kadang ora ditafsiri. Cerita-cerita ngono tok. Wah, biyen ana raja ngene pengen dadi pangeran ngasek jenenge nggawa apa gawe ondo barang pengen munggah langit. Iku ora ngono kuwi, cara iku cara contone nduk Quran kanggo contoh itibar awak dhewe. Lah awak dhewe kadang ngono kuwi asline sifate. Contone kepiye sifat rububiyah kepiye. Jadi manusa kadang kepengin dadi pangeran. Pengen dadi pangeran kepiye? Pengen dipuji. Pengen digunggungno. Ya. Nek dina kadang ora trima. Padahal awak dhewe iku kawula. Jadi kaya lemah cara pengen banyak disembah, pengen banyak pengikutnya. Itu sifat-sifat kepengeranan wis. Pengen punya segalanya. Iso dikuasani kabeh. Itu sifat kepengeranan. Ya awak dhewe kadang Gusti Allah wis reti nek sifatmu asline ku pengen kaya aku gitu kan. Pengen kaya pangeran. Nah, Quran digawe contoh kaya Raja Firaun. Lah kuwi lho sifat rububiyah. Sifat rububiyah sing pengen pengini terus ngono. Ganti tawalat kang nguasane ubudiyah niku kudune aja nduk nggoni. Aja nguasane, aja sampai menguasai dirimu. Ngono. Wakun lan ana sira abdan niku dadi kawula mamlukan kang den miliki. La takdiru kang ora kuwasa sira alase ngatasé suwiji-wiji. Dadi nek cara iki kudune awakmu kudune dadi kawula sing dimiliki.